Jeff. Tapi syukur bisa nyawang guna bisa dadi rejo kene ora ilang nek padha lara apa. ayo Mas, lagi loh. Jalan unek segala sido. Monggo. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning cagak kok tulisan warna abang padha kasih sayang Pasukan coklat. Ayo Mas. Baik. Iya, iya. Lho aja plengap-pleng. Mas Andi, Mbak Sri minta aku Loh. koplok dianoke Juragane malah lunga dia. Dibrut. Heeh. Bang Oke, Mbak Bambang Sri. dipanggil lagi ngaru sego. Enggak taunya lunga dhewe. Ayo Pak E, ini Pak E. Ya Allah Pak E. Nggih. Catetan sajroning ati. Ayo Pak. Iya.
pasukan batik kayaknya mau HE nih. Bar niki napa Mas Yan? Arisan. Perahu layar ini dari paguyuban Arisan Ngepoh juga Apa? dari Sepul Baik juga. Catetan sajroning Siapkan perahu layar. Bapaknya mrene ngopo? Melu joget lho. Besan monggo silakan.
Ayo Mbak Rini, double ini bakalan kalah. Yo, ini. Siap iki. Monggo, Pak. Ayo Bu Yesri. Zaman berjuang jor kelingan Lah iki piye to malah bose Bambang. rumah. Iki lagi di-HE, bose kudu sawer iki. Aja pelit kowe, pelit tak Pak kemplang. Bambang niki Pak sodakoh ya Sudi. Pak Bambang. Sodakoh ya Pak Bambang. Oh, niki anak buahe. Pak Oh, Bambang aja alah. nyah. Ayo. Pak Bambang HE oh, Pak Bambang bose niki ngono. HE bisa. Ayo. HE bisa. Ae lagi dikantongi. Lagi ngaduk sego bombang Bambang ya. Sakar bis. Syukur bisa nyawang. Pak
Badhe nyanyi mboten? Mboten. Ini mau Bu, Pak Kati. Ayo. Di bawah. Ayo. Oh, ada pawon monggo. Gentung sor. Sor mboten. Sor. Pak Kati sore beda. Wes sor aku telusur. Lu pamer duit iki lho. Pangapunten, pangapunten. Pak Besan niku saking pundi, Pak? Jawi pundi, Pak? Pacitan, Ibu nggih. Nggih, Pacitan. Alhamdulillah balik Pacitan kandang. PS Gunung Kidul. Nggih, versus Gunung Kidul. Nggih. Dadi anake ngepiye? Dadi kepok. Kepok. Ayo. Sekarang bisa menyala. Disorke mboten Bu, tung gentak Bu, gentung niki sor. Loh.
langsung sor. Sor, Boleh lho Pak suwi Yu. ditekem. Ditekam serius banget loh, Bu. Ya Allah aku batin kapan disorke ngono lho. Alhamdulillah yang penting ikhlas nggih, Bu. Ikhlas. Matur nuwun, Mudah-mudahan matur nuwun. Nggih. Lipat Amin. gandakan rezekinya. Nah. Syukur. Syukur bisa apalagi jangan bubar apalagi. Idam jemblem. Monggo. Monggo mriki. Yo yo yo. Luwe becik. Batin ana timbang perpisahan. Rewangi samudana. Marang Rewangi sami Sor. Tung gentak gentung Nggih, sor. anu jenengan tega kalih kula nggih mboten napa-napa. Tapi nek mboten tega nggih alhamdulillah. Bos, iki piye, Bos? Bos Sukar. Alah, wong gur semen sak. Gampang. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak Yo
ambil Mbak Payem ki gatel pengen goyang tapi berhubung tamu ini ilir-iliran atak Oh, yo. ini to Ya wis ngono. Saatnya Pak Sukardi itu nanti malam. Oh, nanti malam. Iya. Iya, tapi nanti malam coba melu anak. Kalau di sudah ganti putrine, kostum. Gitu ya. Oh ya sawas Mbak Payem jadi sasaran kok. Pono putok kecil. Siap Pak Karti, monggo. Yo. Yo, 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 iyo, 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 lo, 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 oh, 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 oh. La, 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 la. Ho, ya, ho, ya. Iyo, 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 iyo. Ya, semua para undangan Bapak Ibu, silakan ambil mencicipi hidangan yang sedang dipersiapkan Syamul Bait sambil menikmati musik. Bapak ya, temenin sang suami gitu loh. Niki sinten Pak, pangapunten. Kembaran, Oh, niki kembaran. nggih putranipun. Adike Mbak Sing Manten Ragil. apa Masne? Adik Adik Ragil. Ragil. Kapan rabi, Bos? Kapan-kapan? Iya. Tahun ngarep jadi nih. Nggih. Golek sing semen wae sing iso gawe besengek ya. Ngerti ra besengek? Ora. Ora ngerti. Besenge boyo lali besenge. Besengek iku ala kathak. Nggih. Tempe ala kathak. Sing tempene mambu ya. Nggih boten mambu. Batis manis menanggung Ayo.
Siap. Boyok ting cerekot. Yo. Ora usah nganggo emosi, Pak. Aku dia dadi melu galak aku. Mboten santai. Batis Ayo, Mudah-mudahan Mbak, mudah-mudahan rezekinya ini banyak. Amin. Amin amin. Dilancarkan rezekinya, dipanjangkan. Sesuk nanggap campur sari nggih. Ah, pengen apa pripun? Gawe neh. Tapi se ono putune, se ono putu. Gawe ben bengi ra dadi. Dirampungke nggih Pak De. Batis manis sing ngucap sing Gubuk asmara kok bablas gubuk asmara ya siap. Yo.
Mas, Iya, iya ini lagi istirahat. Bar iki pisan Kas. Iya. Yo nganggo ambekan to. Gubuk asmara meleh. Bu, Oke. sik napa mulai nek sing ibu-ibune kok mbak-mbak niku kan majeng pripun? Setuju mboten? Setuju. Cobi ngapunten panjenengan ingkang niku. Aturi monggo. Aturi monggo. Ayo, rene. Sawetan yo. Halo, mau Pak Bambang ngoten-ngoten saged. Ayo ibu-ibu, mbak-mbak. Mas Bambang. Catetan sajroning ati. Ayo yo. Datang utur kaya ati. Aku kowe dadi karwa. Amarga leren sapa murene gubuk asmara. Sekali lagi ya. Tambah lagi yo. Masuk Andi. Lewat Yo. kelingan Bapak Ayam juga dua nganteng wes ada lagu silakan. biyen tanggo leren. Ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Yo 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 Assalamualaikum. Bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki. Bubuk kae kebak Mas Parti. wayah Bapak Ayam. ati gak krito. Dudo. Bar niki lajeng napa Pak De? Halo. Tidak mentol sama Dudo. Dudu apa? Dudo apa? Bu. Dudu Dudo no, Dudo apa Pak De? Dudu harapan. Dudo harapan. Ora ndek bojo. Dudo harapan maksudnya. Goleke piye? Goleke piye? HP-ne ndi? Tak download ke aplikasi. Dudo harapan nopo pripun niku? Baru sekarang. Aku sing ngajari tukang syuting Oh, lho. aku rasakan Iki urung rampung lho ya. tak punya pacar. Mati